becek paten nana bimbang perpisahan menjadikan sulista terik wangi samudra Bendoro. Bendoro niku napa to? Pak Dalang. Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro kuwi bos. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh. Komplit karo buke, karo pake, karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu ya. Mbak Lia, Mbak Tuti. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinoyo Kepung Kediri. Karangdinoyo Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Iya. Kowe insyaallah kalau nek tanggapan rono tak mampir ngene sampean. Oh, nggih, siap. Dalem menika son dateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi kalau Mbah Putri Sumiyem, ayo matura, maturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sekeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Katah rezeki ing pang barokah barokah sedayanipun amin. Elok saiki pinter ngomong ya nduk sampean nduk. Akeh kemajuan tenan kula. Elok elok elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran nyislamake putune Kang Masku. Kang Masmu iki. Sinten? Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiangi pun. Mbak Roh kaget kok mergo iki kari ngramek ne. Piye ini wis gede wisan. Oh, nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. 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 Oh, nggih. Pundi? Oh, nggih, Mas. Nggih. Oh, nggih. Lah sampun gede ngoten nggih. Nggih, mbiyen di ges disunati isih cilik saiki wis gede tukul neh nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo. Lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitamke biyen. Nggih, sesiduman nggih. Hah? Sesiduman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rayi kula badhe nderek aja. Oh, adimu. Oh iya, heeh. Lek ngono slendro sampean ndi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpake sepur lek ngono. Ayo. Yo le, rene le, ngancani Mbak Yu mung golek dhuwit. Ayo. Yo. Nanggi Monggole Hey
Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza, kumplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, sampean Mirza, Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yuk. Yuk. Elok iki bocah iki nyuwun tepuk tangan para lenggah kok. Handire sang pengki. Nemu. Bocah cilik suarane apik niku dinelak kak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Bocah ngerti lho, wukir ya apa lho, wukir ya menenu suara kurang permono. Ing wasisan ngungroh Bendoro. Bendoro niku napa to, Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendoro kuwi bos. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendoro. Pak bos. Pak bos, Bendoro kuwi orang yang mempunyai kedudukan. Oh nggih. Dadi pamane mau enek Semar to, kuwi duwe bendoro jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. Nah, kudu ngerti. Wurung marang Bendoro Neno Tia Sulistyo Pijen Incang Ake Ale Le, Incang Ake Ale sih Pijen Jajah. Oh iya, Mbak Yumu kan tak? Mbak Jajal piye Mbak? Tentang Rupun Mbak. Ngeten tak Mbak Dalang? Piye? Ngeten, alisnya minggah sisih ngeten. Sisih? Nge. Oh iya. Lalu Mbak Tuti malah ngincang munggahnya kabeh. Tengok mundur. Alisnya malah ucul tengok.
Ampun, ampun Mbak Totik terus mau masakan. Ben. Panjenengan gemes Pak aku ora. Nggih sare-sare nggih Mbak Totik. Oh, wadahe sabar, sabar. Nggih, sabar. Ngopo kuwi? Mukire dilus-lus wae. Mikir. Terus tresno sasi teman. Monggo ibu-ibu PKK. Yeah.
biasa. Es, aku perlu memberi apresiasi yang karo genduk Lintang kok calonnya diparingi karo Pak Lardi. Ya, wes malah. Jarwo mede. Prabu Kresna Yo, Wiro Suworo salah setunggal mas, sinten. Ayo, Ki Nanti karyanipun Suwargi Maestro Ki Mantep Sudarsono, karyanipun tasik piguna tumraping piyayi olah budaya. Mugi-mugi panjenenganipun tansah manggih mulya wonten ing kasuwargan. Amin ya rabbal alamin. Maka mas salah setunggal mas. Yo. Tepung wong kang ayune ninna susah lamun dan lah let no nanana ya dharma neta tan sumande sanatyan amung sedhela nambani nambani kangene ngati ku ngenteni tekamu
wit sore rata-rata tembang-tembang katresno.